kula tak cerita kitab babat tanah Jawa nggih. Nah, tanah Jawa niki nek dipitung bangsa Arab, bangsa Cina, bangsa Londo, bangsa Jepang, wis bangsa-bangsa sak donya. Kira-kira sing luwih dhisik mlebu tanah Jawa niku sing pundi? Pak, nek teng mriki wis diarani wong Jawa. Teko Arab, teko Cina, teko Londo, teko Jepang, teko negara-negara liya, sing luwih dhisik nang tanah Jawa niki sing pundi? Pak. Nah, sing luwih dhisik niku wong Arab. Mergo panjenengan sedaya mboten kelangan lacak lan mboten iso nutupi barang sing wis kelakon. Sapa sing babat tanah Jawa? Sinten, Pak? Lho langge wis hafal Syekh Subakir. Syekh Subakir niku tiyang Arab, Pak. Syekh Subakir niku namine Sayyid Muhammad Al-Bakir bin Sayyid Jumadil Kubro bin Sayyid Zainal Abidin bin Sayyid Husain tapi dede kula lho ngoten lho ngene. Den nggih. Bin Sayyidatina Fatimah binti Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi malih jelas sing babat tanah Jawa niku putune Kanjeng Nabi. Mulane kala wau dipundhawaken kalih sadatinal kiram Rama Kiai Zainal Wasat kala wau bilih teng tanah Jawa niki paling kathah anak putune Kanjeng Nabi. Sedengeten kampung mriki nggih kathah, tapi cuma mboten iso ngurus silsilahe. Nek jari bapak biyen niku nek ditakoni silsilah, jawabe, lapo sih nak silsilah diurus. Jagung iku ya disawurno bareng karo pari. Tetep gak gelem cukul pari, mesti tetep cukul jagung. Niku tok nek bapak niku nek gawe pedoman. Jadi mulane panggo endi ae nek ancene dederan jagung mesti cukul jagung lho ngoten. Nah, Syekh Subakir jenenge Sayyid Muhammad Al-Bakir. Syekh Subakir niku teng tanah Jawa niku wakilan namung ping 3. Ping sekawan niku pun terakhir. Mulane pesareane Sayyid Muhammad Al-Bakir niku mboten teng tanah Jawa. Nggih niku teng kene tanah Yaman Selatan. Daerah Hadrat Maut sing diarani daerah Hadrami. Mulane nek nggo tanah Jawa niki kok ati ana wong ngarani ya iki pesareane Syekh Subakir sanes. Paling-paling niku kuburane Cak Bakir. Lho ngaten lho. Para rawuh saya ingkang minulya, tanah Jawa sadurunge dinggone menungso termasuk tanah sing angker, wingit, sangar sampai diarani jalma mara, jalma mati. Malah disebut nogong lewang lewung. Monggo diji nggih niki nggih. Wong-wong Jawa kencane genah lho ngaten. Lah sapa sing ngenggoni tanah Jawa? Sing ngenggoni tanah Jawa niku anak putune jin Bri Prayayangan sing ten ngriku sesepuhe disebut Naya Genggong. Para rawuh ingkang minulya, Sayyid Muhammad Al-Bakir dateng tanah Jawa. Tanah Jawa sik suwung dinggoni jin Bri Prayayangan. Nyingkrihna jin Bri Prayayangan niku nek cara sakniki mboten ampuh pedukunane geblak dhewe maksud jin. Nggih. Lah jin sak tanah Jawa nggih iwuh carane nyingkrihna niku. Direwangi Tapa Brata. Rumiyin tenggene Gunung Tidar. Lajeng akhire jin Bri Prayayangan saged dikalahaken kalih Sayyid Muhammad Al-Bakir cek ringkes mawon. Niki padha mlayu nanggone pesisir Segara Kidul. Akhirnya Sayyid Muhammad Al-Bakir saged kepanggih kalih Naya Genggong. Jarine Naya Genggong ngendika ngeten, Sayyid, lho nek nyeluk nggih Sayyid niku.
enten apa yang anak putu kula sami mlajeng dhateng segara kidul. Nggih yang kula dhateng tanah Jawa niki namung netepi Quran. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadi khalifah jagat niku mboten enten malih kejaba putra wayahe Nabi Adam alaihis salam. Nggih termasuk kula kali panjenengan niki. Dadi ruwet rentenge jagat, ngatur maju mundure jagat niku kula kali panjenengan mergo anak putune Nabi Adam alaihis salam. Titik. Nggih pun nek ngeten Sayyid kula namung matur. Mungkin tanah Jawa niki senajan jin priprayangan sampun sami dhateng pesisir kidul, putra wayah panjenengan boten bakal mampu lan boten bakal kerasan manggen teng tanah Jawa. Lah kok ngoten Mbah, monggo dipirsani ingkang saestu. Napa sebabe tanah Jawa sisi lor boten tapek enten udan, boten tapek enten toya, tapi nek tanah Jawa sisi kidul malah kathah banjir. Sayyid Muhammad Al-Baqir dipun tangleti napa sebabe? Jawabe wallahu a'lam. Ngeten Sayyid Muhammad Al-Baqir. Tanah Jawa sisi kidul niku oleh banjir kathah toya, sisih ler kirangan toya. Niku sebabe namung gampil. Bentuke tanah Jawa niki miring ngidul. Lah niki anak putu saged kerasan tapi monggo dipun upayaaken. Yok nopo carane tanah Jawa niki syukur bagi nek saged miring ngaler sak mboten-mbotene niku sami antarane ler kali kidul. Abot sanggane. Nggih nek tempeh diringno gampang. Lah wong jagat jarene miring ngidul. Mulane jarene Naya Genggong kapan ana tanah bentuke miring ngidul masih dibangun api kaya apa tetep sangar. Gak tapek kerasan dinggoni. Mulane jenengan sedaya nek gadah tanah kok miring ngidul, ayo diuruk nek aras-arasen nguruk, ayo nang didol ae. Ora wis Kang ngene ya. Nggih. Areng ngoten Sayyid Muhammad Al-Baqir wangsul dateng Madinah lho pados petilasan. Datang Raudhah sowan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak putu sowan langsung didhawuhi wis bali, oh wis ana sing nata dhewe tanah Jawa. Sapa? Ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asanah dzabifat. Dadi fadhole Allah tanah Jawa bentuke wis rata. Bareng pun rata Naya Genggong cerita, Sayyid enten apa eyang niki dados titik perjanjian. Selagi tanah Jawa niki tasih bentuke rata, wong Jawa ijik akeh sing kerasan. Tapi nek wis tanah Jawa niki miring ngidul, gelem boten gelem wong Jawa akeh sing kudu nyingkrih teko tanah Jawa. Saniki pun kathah napa mboten? Mpun kudu nang Jepang, nang Brunei, lah ngoten nggih, nang Saudi, nang pundi-pundi. Tak ira ya wis miring ngidul tak ira. Para rawuh sedaya ingkang minulya, monggo badhean kula kali panjenengan, kira-kira niki pun miring ngidul napa dereng? Sakniki sawangan ngoten mawon nggih, sawangan. Niki nek didelok sawangan tanah Jawa niki jelas wis miring ngidul. Napa sebabe? Tahun pinten? Gunung Kelut jeblos. Gunung Kelut jeblos, lahar niku mutahe ngalor ngetan. Diperkirakan Mojokerto bakal kena lahar sisan. Cuma ngaten lho. Lahar niku kok aneh. Pas kula ngaos cedhek Gunung Kelut niku diceritani kali para kiai teng mriku. Sedaya pun sami kuwatir, Gus. Koyok-koyok lahar niku numplek tenggene pondok pesantren ngriki. Tapi kenyataane fadhole Allah kok mboten ngoten. Lah kok lahar niku playune ngalor ngetan, dadose kok malih ngilen. Ngilen pun dugi kilen niki kok munggah gunung. Lah mangkane lahar niku banyu panas. Lah ya wong ana siledok kok munggah gunung iku lak banyu gendeng jenenge lho ngoten lho.
nen anane munggah gunung niku nuduhno nek tanah Jawa wis miring ngidul. Bareng teko gunung kidule gunung jalan raya disasak kali lahar niku ical toya langsung dateng segara kidul. Para rawuh ingkang minulya niki nuduhno nek wis tanah Jawa miring ngidul. Para rawuh saya ingkang minulya kula terusaken. Lah tanah Jawa niki asale miring ngidul. Bareng pun ketinggal rata Syekh Subakir sowan malih dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh tanah Jawa iku kudu kok pasang tumbal. Dadi faslun bibabil tumbal ngoten. Napa sing didamel numbali tanah Jawa? Sisih lor iku tumbalono kabeh. Sing digawe tumbal niku dede Quran, sing digawe tumbal niku dede watu, sing digawe tumbal niku dede tulisan, tapi sing digawe tumbal menungso nggih niku putra wayahe Kanjeng Nabi. Mulane para sayyid, para kabaib, para wali sampai wali songo niku kabeh ten pesisir lor. Mboten enten sing rada ngidul niku mboten enten. Mboten enten sampeyan goleki. Ngoten. Habaib sing kathah sisih ler sak pengwetan niku ngoten tumbale tanah Jawa supaya tanah Jawa niki gak kesusu miring ngidul. Lah tumbal niku diarani jimat, iso aji tapi nek gelem ngrumat. Lah nek dijarno wis gak diopeni, tumbal niku sampai ambles sampai adoh, gelem gak gelem tanah Jawa miring ngidul. Untung iki anak putu niki akeh sing ziarah dateng Wali Songo ngoten lho. Dadi niku tumbal. Tapi kadang-kadang ana wong ditakoni wong jawabe banyol. Apa sih sebabe Wali Songo kok nggo pinggir lor? Iya mergo iku bisnis. Ngawur ae. Iki bisnis ae. Para rawuh saya ingkang minulya niki sing kula aturaken masalah bab tanah Jawa sing luwih dhisik bangsa Jawa niki nggih niku teka negara Arab. Anampun teka liya-liya niku pancene menyusul mergo kabeh niku dulur. Ini berpikir sebab saya ini adalah kelahiran Mojopahit. Yang saya pikirkan kerajaan Mojopahit itu tidak seperti kerajaan-kerajaan yang lain. Kerajaan Majapahit itu bekasnya saja tidak ada yang tahu. Dan di mana letaknya kerajaan Majapahit? Tapi mengapa keharuman Majapahit makin lama makin memuncak, makin lama makin berkembang, sampai Raja Pat niku lho berbicara. Nih. Istana di dalam lautan, satu adalah di Jeddah. Seluruh dunia yang besar dan canggih sama sekali tidak dapat membuat istana di dalam lautan kecuali Saudi Arabia. Istana di dalam lautan yang kedua adalah di Mojopahit, istananya Mbok Nyai Roro Kidul. Pandangan. Ini pandangan. Jadi yang saya dalami, ada apa sih sebenarnya di dalam Majapahit kok terjadi seperti itu? Malah Eyang Ranggawarsita niku dawuh. Besok akhir zaman. Blitar dadi latar. Tulungagung dadi kedung. Kediri dadi kali. Kertosono ora ana, Jombang kambang, Surabaya dadi rawa. Mojopahit kecepit, Mojokerto gak ono apa-apa. Gus. Lah Eyang Ranggawarsita sing dawuh niku. Mulane sesuk cedhek lak pindho nang pindah ana Mojokerto ae.
Subhanallah. Jadi kula niki yo gak melok arek sekolah, yo gak melok arek ngaji. Kula niku melok awak kula dhewe. Percil anake kodhok. Aku dhewe anake mbok wis ngoten. Kula niki biyen melawara. Tapi nguk kene ya kok ana sing nyukuli kaya kula lho ngoten. Ya Allah. Badhe ngoten niku ya wis duwe pandangan dhewe lho ngoten. Duwe cita-cita dhewe. Para hadirin sing diarani pusaka Demak sabuk inten Nagasasra. Bapak Presiden Soeharto almarhum goleki keris niku nglumpukno keris semacam itu sebanyak 17, mbuh regane gak ngerti, tapi kabeh niku palsu karena pandangan yang kurang tepat. Sing asli sabuk inten Nagasasra niku biyen tau manggen tenggen kula. Lah niki saking sing gadah ditumbas kalih Bapak Presiden Soeharto pun dibayar, disaksikan secara lengkap dan baik di beto mriko. Mulih dhewe. Lah iku sing diarani Nagasasra sing asli. Lho ngoten lho. Mulane nek ana kemanten anyar kok mulih dhewe ku arek sing asli. Asli. Lho ngoten. Dideleh ten nggen kula rong sasi niku gak gelem mulih. Mboten enten keris api kejaba sabuk inten Nagasasra. Niki kehebatan Majapahit. Sampai sekarang masih ada. Nomor kalih tenggene alas Bojonegoro. Teng-tengahe alas enten griya alit. Kula teng ngriku lho. Awakmu le nggih. Beneran. Mbok menawa iki sanggemamu. Napa, Mbah? Nggih meja niki enten kotak kayu ngeten iki. Sapa sing ngangkat kotak iku senajan cilik gak ono sing kelar. Apa maneh buka. Apa maneh njupuk klambine. Enten di sini napa, Mbah? Iki tinggalane Eyang Ronggolawi. Bodi cilik gak ono sing kelar ngangkat. Kula junjung, kula pangku kelar. Kula buka saged. Tibake klambi Antakesumane niku nggih kain biasa. Kula jeber. Bolongane lengene niki amba. Tangan kula lebokno yo gak iso mlebu nyimpan. Kekuatan Majapahit. Kekuatan Majapahit. Berarti duduk sanggemamu nak. Besok akhir zaman ono sing nrimo niku. Gitu kok Gus ngen ben anak kula ya napa.
utawa putrane niku. Sak modal. Jadi kula mboten sekolah, mboten ngaji. Tapi kula mendalami ada apa sih di Majapahit itu. Temu. Nggih. Besok nek dunia ketiga masih Amerika ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni. Australia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni. Negara-negara sing anti karo Indonesia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni sebab simpenan pusaka Majapahit niku masih utuh, sama sekali belum dimiliki siapapun. Masih sing digawa nang negara Londo palsu. Masih sing digawa nang Jepang palsu. Kalau ngomong ngeten iki wong ruh dhewe kok. Nggih. Ruh dhewe. Lajeng ten ngene Malang, Gus. Ngene Malang. Ngene niku lho. Dhisik. Sing tempe niku lho. Lumajang. Kula mlebu ten ngene alas Lumajang. Enten tiyang sepuh awakmu nggih. Enten jala niku nyentel. Tambange niki nemplek ten lemah. Ya iki lho sing diarani jala pamungkas. Sapa ae ngangkat tambange iku gak kelar. Pancene mboten kaya. Sing iso apa maneh gawa iku sing miliki. Lah kula tak buka tak blobosi menjero, iso. Lah jane wong ndablek niku isoan kok ngoten. Iso. Inilah Majapahit. Pusaka Majapahit masih lengkap. Nggih. Ngoten niku mbah niku terus dawuh. Jala dijupuk. Silih dijajal gawe jala. Wong kula niku iso jala. Dadak jala niku lho. Kula beber niku gak gelem iku. Duduk sanggemamu le. Besok akhirnya zaman iki ana sing jamani, ana sing nyanggemi. Iki besok montor muluke Amerika, Jepang, Londo diteper nganggo jala iki kaya iwak badar. Mulane dadi wong Indonesia gak usah cilik ati. Bah masih ana swara teroris wong gak ndek negara lha apa diwedeni. Bah ana swara ISIS. Mengatasi gak kaya isi si rokok. Gak duwe negara apa diwedeni. Wali songo ngislamno wong Indonesia, ngislamno wong tanah Jawa, ngislamno wong kafir tanpa perang. Mung syarate loro. Siji wibawa, nomor loro bertindak kasih. Sakniki akeh arek nyelutak. Nggih, ngafir-ngafirna wong Islam niku nyelutak. Akeh arek nyelutak maneh sujud syukur hukume haram. Nggih. Hati-hati. Subhanallah. Kula critani. Gus pamer Gus nggih. Jadi ini pengalaman nih wong Indonesia niki lho ngoten. Nggih. Yo ono sing kaya Gus niki, rektor. Iki termasuk nisore bawahane anak kula. Sarjana ekonomi, wis mau macem-macem. Lah kula niki dijak kali Mbah Kim rahmatullah alaih nang Segara Kidul. Mbah Kim dawuh
Wong kile lek nang Segara Kidul ora oleh nggawa sesuatu sing rupane ijo. Senajan rupa satangan. Dilalap karo ombake Segara Kidul. Apa maneh nggawa sesuatu sing ngandung besi. Sabuk kula duduhaken. Sabuk kula ijo, Pak. Saya gede tapi gak ono duwike. Mendel mboten dawuh napa-napa. Kanca-kanca niku padha nyabrang. Guyon-guyon. Kula niki kepingin demok banyune Segara Kidul. Mboten saged. Angger ajenge kula demok mundur, kula demok mundur, kula demok mundur. Akhirnya kula mular. Hadiah Fatihah dateng eyang. Sinten? Retno Dumilah. Niku garwane Mbah Kyai Ageng Pamanahan. Kula maca Fatihah kalih mular. Padha-padha wonge kok entemok banyu ka oleh. Baru alon banyu niki. Kula damel wudu. Kalih mular kula niki. Mari wudu kula mlampah. Kok banyu tambah mundur, ombak kaya gunung nduk kulon ku etan ku kidul. Malah kiai-kiai kata sing ngiting. Cuma kiai-kiai niku nek mancik sikile niki dipasaken sikil kula. Kuwatir kari. Mantuk kata sing cerita. Ibu lare-lare. Bojo kula ini malah nuntutan. Ganggu Mekah, ganggu ndi, apa sing sampean lakoni, aku kudu melok. Sampeyan iki jare Segara Kidul sampean sabrangi. Ombake nyese. Kapan aku dijarono? Jenenge kasih sayang. Lha saestu. Kiai-kiai kana sing pomut dateng Segara Kidul. Kula masih ten Mekah tangane ya tak gandengi. Mboten tahu kula pisah kali bojo tak gandengi. Tibake kula jak mlampah diketing tiang-tiang. Ombak nyisih ngulon kula wasaken kaya nguwasno langit. Nyisih ngidul nyisih ngetan. Kula mlampah kali bojo kula kali kiai-kiai niku kurang lebih 3 kilo. Ombaknya sih. Nggih. Gini ki sing kula aturaken ilmu kabeh ilmune Gusti. Pun bareng pun kira-kira 3 kilo ibu lare-lare kula kandhani. Pesene Raja Pat rahmatullah alaih. Iki kata terusno. Engko bek menawa awak-awakan iki terus kepethuk istanane Eyang Retno Dumilah dijak mampir. Aku ambek kon kerasan anakmu nek ndeleki nang endi. Inilah Majapahit. Tidak usah kecil hati orang Majapahit. Soale kiai sing mendem kaya kula niki ya akeh. Lha ngaten nggih. Kiai sing alim kaya Yai Muslik nggih akeh. Kiai sing intelek kaya Gus Musaki niku nggih akeh. Nggih. Majapahit is netisism. Bahasa Londo mbok cara Jawa niku. Niku mawon muga-muga kabeh kebagian ilmu sing manfaat. Ngoten nggih. Nggih, dadi kula niki Gus maca kitab niku koyok kiai, mbek koyok tok ngoten lho.
tapi gak duwe kitab blas niku lho sing muruk. Jadi maca kitab kaya kiai ing rene gak sekolah gak ngaji, kula mikirno jauh ke depan anak putu kula niki tak sekolahno kabeh, anak kula sing sarjana niku wis 13. Bapak talah gak sekolah gak ngaji nek bapakne, sing penting anake dadi wong pinter kabeh. Allahumma amin. Iki sih kula derek jenengan. Kuatir anak kula go katut kucluk kae dalem. Nuwun sewu. Wong sejarah niku kadang-kadang ya ana sing nemu, ana sing gak nemu. Sayyidina Ali karramallahu wajhah dipun dawuhi kali Kanjeng Nabi, awakmu ngarango kitab loro kanggo mbantu keentengane kehidupane menungsa sak donya. Sinten mawon kanjeng wis sapa ae. Siji awakmu ngarango kitab sing isine ilmu agama Islam. Nomor loro nggih matur ngarango kitab sing isine ilmu teknologi. Jadi ilmu teknologi iso gawe montor muluk niku ilmune Sayyidina Ali. Sewu. Bareng pun kitab loro niku pun dadi cemplungno segara. Tibake sing kitab isine ilmu teknologi klem. Sing kanggo bahan kula kali panjenengan gak gelem kelem sampai digurak karo Sayyidina Ali. Segara disentak jur ya muyah. Mari diarani kitab juru minyak. Jur ya muyah ngono lho. Iki krungu cerita ngono. Manjane nggar titik kok cek gantek cerita urip. Cekne gelek kepethuk doler lah ngoten. Lah nek tak kabehno lah yo entek kene terus ngomong opo. Jur ya moyah. Jur iku manane kawon. Ya moyah ku banyu gak gelem. Kanjeng Nabi dawuh bareng matur sing teknologi garam kanjeng Nabi iya wong anjene kabeh donya niku butuh penghidupan. Jadi iku ngemai kehidupan kanggo wong-wong sing gak nggone Islam. Nah ngoten. Masih wong Islam ya ono sing duwe ilmu iku. Ya. Ini nek sing diarani juru miyah iku ya kanggone wong ora glatih. Iki kata jur ya moya. Mpun kadang-kadang sing takon. Tibae zaman Sayyidina Ali niku pun maju. Mpun kate alok maju ngoten. Kula kali panjenengan iki ketinggalan kemajuane Sayyidina Ali. Kula biyen tahu sekolah halal bihalal go SMA Puri. Alhamdulillah enten arek niku kula anggap pinter, sopan. Cakep moro nang ngarepe podium. Yai. Apale sakniki enten hitung diwastani hitung matematika. Ya nah ya. Zaman Kanjeng Nabi niku napa pun enten hitung matematika. Lungguh nak ya aku matur nuwun nang awakmu bagus ya nih. Lungguh tak jawab. Nek aku jawab gak ono berarti Kanjeng Nabi iku ketinggalan kemajuan
Tapi aku nek jawab ono aku kudu iso jelasno. Saestu. Biyen niku zaman Kanjeng Nabi nak. Ono hitung matematika tapi gak diceplosno matematika. Gak diceplosno matematika. Niki asal usule Kanjeng Nabi niku dawuh dateng para sahabat. Pas dawuh dateng para sahabat niku suwantene kepirengking jaba. Tibake nggo njaba ana tokoe wong Yahudi liwat. Kepireng dawuhe Kanjeng Nabi kendel. Sing didhawuhna Kanjeng Nabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana Madinatul ilmi wa aliyu babuha. Aku iki kotane segala ilmu pengetahuan. Ali pintune segala ilmu pengetahuan. Wong Yahudi moro. Nuwun sewu Kanjeng Nabi. Oh nggih, enten napa Kang? Jenengan dawuh ana Madinatul ilmi, kula yakin, kula percaya. Tapi bareng terus sewa aliyu babuhan nuwun sewu. Kula kepingin jajaki. Sak pinten jero cetheke ngelmune Ali. Ngoten. Jawabe Kanjeng Nabi ahsan. Ora naam tapi ahsan. Kata-kata yang paling halus baiklah. Ahsan. Iki kandhane kok lenger-lenger sih sampean mana-mana. Ahsan baiklah. Ya tata krama wong Yahudi niku. Pamitan datang Kanjeng Nabi, sowan datang Sayyidina Ali. Bareng dumugi dalem Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Wong Yahudi ngomong, Mas Ali, enten napa Kang? Kula pun matur datang Kanjeng Nabi. Tapi kula niki dadi wong Islam, kula wong Yahudi, mboten napa-napa. Kula mriki niki terus terang mawon nuwun sewu, kepengin jajaki kepinteran sampeyan. Nggih sebab Nabi niki dawuh ana Madinatul ilmi wa aliyu babuha. Mriki sing kula tokakaken niku mboten urusan ilmu agama. Jenengan gudange pun. Tapi kula teng mriki niki sing kula takokaken ilmu hitung. Nggih terserah sampeyan Kang. Kula nek alok nggih berarti kula niki sombong. Gak wedi dijajaki wong. Tapi nek kula alok mboten berarti kula mboten ngarani dawuh Kanjeng Nabi niku mesti iso dipertanggungjawabkan. Jadi pun terserah sampean. Jadi kula meyakini dawuh Kanjeng Nabi niki dapat dipertanggungjawabkan. Nomor loro kula mboten nyumbungi sampean. Ngeten lho Mas Ali. Sing kula takokno niku ilmu hitung. Jumlahe hitungan pinten sing kena dibagi ket angka loro sampai teko angka 9. Lah ing grene ngene sekolahan SMA kula kandhaken rumus ilmu hitung niku terbatas. Sebuah bilangan habis dibagi 2 apabila angka yang terakhir bilangan 2 atau 0. Dibagi 3 gak kena, dibagi 4 gak kena, berarti terbatas. Rumus ilmu hitung. Nek kena dibagi 3 gak kena dibagi 2 sampai saterusé. Padahal ini sing ditakokno jumlahe hitungan piro sing kena dibagi ke angka 2 sampai teko angka 9.
Sayyidina Ali karramallahu wajhah saguh jawab. Dan lagi mulane kaya ngeten iki Islam ya'lu wala yu'la alaih. Islam tetap di atas, dan nggak bisa direndahkan Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Bareng ngoten Sayyidina Ali senyum. Subhanallah, tibae ilmu matematika niku panjenengan nek gelem tumbas kitab Nazhatul Majalis. Nggih, Nazhatul Majalis. Niku matematikane Sayyidina Ali. Nggo sekolahan gak ono ngoten lho. Lah tapi ya nggo pondok kok gak ono ngono. Lah apa gurune sing aras-arasen muruk lho ngoten. Padahal kitabe ono Nazhatul Majalis. Matematikane Sayyidina Ali. Astagfirullah. Sayyidina Ali dawuh, Kang, sing sampean takokaken iki mung sebagian, sebagian, ora keseluruhan. Ingrehne sampean takon jumlahe hitungan piro, kena dibagi ke angka 2 sampai teko angka 9. Nah, saiki tak balik aku takon nang sampean, Kang. Tak kira upama duduk sampean arek cilik iku iso jawab. Iki kok kabeh iku tumplek-plek dadi jawabane pitakon sampean dhewe. Ngoten e Sayyidina Nabi. Nggih Mas Ali sakarep sampean. Ngeten lho, Kang. Dino niku katahe pinten deh, arek cilik lah. Dino niku nggih 7. Nah, sak wulan niku pinten dinten, jawab sak wulan niku 30 dino. Lah setahun niku pinten wulan? Setahun niku 12 wulan. Gini lho Kang sampean pengaken dino ping bulan ping tahun jumlah mesti kena dibagi ke angka 2 sampai teko kono. Ayo dihitung. 7 ping 30 210. 210 kali 12 2520. Ojo dihitung nggo kene. Jumlahan gua omah kok nek gak cocok moro nanggon ku ambek nggawa dhuwit. Inilah Islam. Jenengan nek kepengin belajar matematikane Sayyidina Ali, nublak sekolahan. Jenenge kitab Nazhatul Majalis. Sapangane kok kaya kedukuran mboten. Saiki cek sawangane gak kedukuran. Nggih. Gusti Allah nurunno kitab nang donya. Kitab suci katae 104 ngoten Gus nggih. 104. Kitab 104 iki diringkes nggo kitab papat. Kitab papat diringkes nggone Al-Qur'an. Quran katae 30 juz diringkes nggone Fatihah. Fatihah diringkes nggo bismillah, bismillah diringkes nggone lafal Bismillahirrahmanirrahim. Mulane wong tua-tua niku nek maca Fatihah kadang-kadang niku diisi bisirril Fatihah. Sing disebut malih rahasiane kitab suci Al-Qur'an. Gini ku Fatihah. Wis. Jadi rahasiane bismillahirrahmanirrahim niku yo nopo? Tibake wong tuwek-tuwek niku dawuh sapa sing iso mbolongi
Mime lafal bismillahirrahmanirrahim. Mime telu. Bismi ar-Rahmani ar-Rahim. Lak bolong kabeh niku. Mboten enten sing buntu. Lho niku lho wong tuwek-tuwek niku nek dawuh sapa sing iso bolongi mime lafal bismillahirrahmanirrahim telu. Mekah iku cidhek sajangkang. Nggih. Kok sakmene kae iso bolongi niku wis kadek daftar nang Mekah niku. Liwat bolongane bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Satu contoh. Niki nggih sesepuh kula, sesepuh panjenengan. Mbah Yai Mutamakin Kajen. Niku nalika tasih umur 12 tahun. Dipamiti kali abahe. Anu le aku iki kadhe lunga haji. Awakmu gak usah melok. Nggih, Mbah. Umur 10 tahun. Mbah haji biyen niku budale Recep. Mulie mulut berarti sangang sasi. Tibake kurang pirang dina nangis. Jaluk melok. Masya Allah. Sak monten contoh ulama-ulama sepuh niku. Kurang pirang dina alok melok menangis. Mulane kula kaliyan jenengan ngeten iki ayo ditiru. Anake njaluk apa-apa aja dijundone. Dan gak ngerti takone bapak gak gablek dhuwit. Lah kok wayu ngono. Iku dhuwit celengan kakekmu. Pun cedhek mular. Kula ya napa melok. Mbah Yai nggih dawuhe penak niku. Iya le wong kon anakku aku nang Mekah awakmu kepengin melok samestine ayo. Tapi mbok kono gak oleh nakal. Wong arek umur 10 tahun. Bareng tegane Mekah pirang dina montah nangis. Ya apa njaluk diterno mulih nek gak diterno kate mulih dhewe. Cara kula kaliyan jenengan yo ditepang alon-alon nang kene iki ngoten. Jawabe Mbah Yai, iya nak tak terno. Tapi kalau iya niku terus diganteni karo riyadhah. Nek dalu mboten sare, nek siang poso suwene 40 dina. Sampai dijawab ya nak. Niki gadi gondelane para ulama. Poso 40 dina, melek 40 bengi. Lumayan. Ya. Bareng teng mriku niku kalih mular dangune poso 40 dina nek bengi mboten sare. Akhire dipun panggihi Nabiullah Khidir alaihi salam. Mulane wong kepingin pedoman Nabi Khidir niku gampang. Riyadhah niku lho sing aras-arasen. Nggih. Pengin panggih Mbah Nabi Khidir. Fatihah iku dijangkep. Mbah Nabi Khidir, Mbah Malkan, Mbah apa? Harisah niku mboten oleh ditakokno. Sin apa sin mboten oleh. Tadi Mbah Nabi Khidir, Mbah Malkan, Mbah Harisah. Gampang kepethuk Mbah Nabi Khidir niku. Dan nek diwacana teng Mbah Nabi Khidir tok mboten kersa methuke. Tadi nggih sekali ijazah menawa panjenengan purun lampahi lah ngoten nggih. Tapi nek kepethuk Mbah Nabi Khidir niku wong kadang-kadang nggih
Nyolo wedi artine mboten sak mestine. Malih niki ngalih cerita. Kula kalih ibu lari-lari. Kula lek enten Mekah ten Madinah niku nek mlampah bojo kula niku kula gecoki terus. Mboten tau pisah. Biyen enten pasar seng. Ajenge mlebet ten pasar seng, bojo kula gecoki tangan kiwa. Dadake enten arek wedok Hindia. Nggih. Bojo kula ki jelas. Ten nggih ngeten iki. Kudunge dilorot. Kudunge ijo. Arek wedok. Kula ngarani arek. Sampeyan Rohingya. Sing akeh Rohingya iku udele lah ngono. Ngeten iki tangan kula terus digecoki. Kula diseret, dibisiki bibire niku nemplek kuping kula. Bojo kula ngamuk-ngamuk kok gak mbok kene tak kipatno ya. Betul ngoten ya. Lah kula guyu mawon, terus kula niki njupuk dhuwit nggo sak. Dhuwit realan nyar-nyar, sak realan. Niki kula aturaken kali kula matur, nggih Mbah, nggih Mbah, nggih Mbah. Baru ibu lari-lari mewek-mewek. Sopo sampeyan celuk Mbah? Mbah Nabi Khidir. Pun oleh nangis. Aku jalukno sepuro nang iya. Pun kambek bengi nangis mboten gelem brei. Wis ayo dipethuki Mbah. Mbah jaluk sepuro. Kula jak tawaf, mari jamaah kathah. Bareng sa'i Mbah niku ngenteni ten Marwah macak lanang, dundulan, dawur wong ganteng, macaan ikram. Keplok-keplok, Husaini. Belum ayu. Nggih, Mbah. Bojo kula kalih mular nututi. Tibake kula diambungi, dirangkul, kula matur. Putune nih lho Mbah kepengin salaman sedaya. Iya. Tadi kuwape diambungi. Wong lanang-lanang iki. Bareng ngoten bojo kula matuk mular langsung didudingi. Kon bojone Husaini. Nggih. Husaini iki putuku. Dadi kon niki ya putuku. Oh, niki jamaah haji protes. Berarti Gus Husaini putune Nabi Khidir ngawur ae. Ngawur ae. Kanjeng Nabi wis dawuh al hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Berarti wong sing haji sing umroh kabeh niku putune Nabi Khidir. Mboten napa-napa masih protes pokoke ana jawabane. Wah, tiang-tiang kiruan, kapan malih Gus metuhi Nabi Khidir lambung. Lah nek pendino metu ya. Ah, niku bojo kula ayem. Wis gak nangis, alhamdulillah matur nuwun pedhok mbayang. Nah niki nggih ngoten. Abahe Mbah Yai Mutamakin niku mular dipanggi Mbah Nabi Khidir. Kula Mbah, yo. Ngene. Meneh nek sembayang subuh nggo kene. Kene iku cagak kencenge pintu Ka'bah. Jadi mboten kok nggo ngarepe pintu Ka'bah, cagak tapi kencenge pintu Ka'bah. Nggo kene meneh subuh ana wong Jawa. Jingkengan, kelambine takwa, bebetan, nyengkelit keris. Wong Jawa asli. Wonge ya kenal karo awakmu, ya roh anakmu, kon ya kenal masih anakmu ya kenal. Sakmonten wong Jawa niki. Nah meniku kapan sembahyang subuh.
Sing sebelah kanan niku kon, belah kiri anakmu. Tapi guk burine. Engko nek wong jingkengan iki uluk salam nengen. Age-age kelambine gocekno ambek anakmu. Pun nuwun sewu. Sembayang ambek enting-enting pojoke kelambi niku khusyuk ta mboten. Mulane kula kalih sampean sembayang iki aja ndeleki khusyuke. Sing penting istiqomah. Nek khusyuk gak iso. Wong sembayang Allahu Akbar kancane nggo ngarep sarunge nyar ana tekene BHS iso maca. Mari maca BHS atine muni sayang aku gak iso tuku. Dane ana sing gemail kan. Jadi sembahyang itu gak khusyuk, gak apa-apa. Sing penting istiqomah. Dan iku nggih ngoten. Gecek ana karo anakmu. Sing sebelah kanan ambek sebelah kiri. Tapi nek uluk salam nengen. Nek sampai uluk salam niwa ilang. Padahal padha wonge lho. Padha menungsane kanthi wong Jawa. Saestu. Assalamualaikum nengen gojeki. Gak noleh ngiwa malihan. Langsung ngadep nang mburi. Yai. Nggih. Laden kula. Mboten ade noleh ngiwa pun. Enten apa gondeli kelambi? Nuwun sewu. Anak kula niki lho. Meksa ngajak mantuk. Nek mboten gelem ngeteraken kajenge mantuk piyambak. Lah Nabi Khidir dawuh kula didhawuhi nggih critane sing kula lampahi niki. Nek ngoten ngeten nggih Yai. Sepindah putrane jenengan iki kula aku dadi anak kula. Terus nggih kula aku dadi murid kula. Kula sangat matur nuwun. Lah nek ngoten nek ing rene kula aku dadi murid, mesisan sekali jadi. Tegese sekali jadi niku langsung praktek. Nyumanggaken. Anu le awakmu nganut karo aku. Nggih. Dungane ngene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Merem. Ya muni ngono, tapi mripatmu ya merem. Terus bismillahirrahmanirrahim. Melek mripatmu melek. Wis sekali jadi. Nggih. Langsung dipraktekno. Bismillahirrahmanirrahim merem. Bismillahirrahmanirrahim melek. Iki ndi? Mboten ngertos, iki ngampel. Ya. Engko aja dicacak ngono kuwi sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim merem ya wis menake menesuk lho kadang. Wis teko dindin kadang. Bareng ten ngampel ayo ditutupno mlaku nggih. Bismillahirrahmanirrahim merem, bismillahirrahmanirrahim melek. Iki ndi le? Mboten ngertos. Sing untung kula kare panjenengan. Iki Mojokerto. Berarti Mojokerto ya ana sing kaya ngono iku. Nggih, Mojokerto ana sing kaya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Masih corona ngene rono. Nggih, teko Mojokerto ya diterusno nggih. Bismillahirrahmanirrahim merem. Durung bismillahirrahmanirrahim dadak melek. Pas daleme ketabrak lawang dor. Bunyai kaget innalillahi. Dikira lho. Kok awakmu le nggih, Bu? Nek apa tiba kesandung mboten. Ala apa? Polahane melek. Polahane melek. Nek ngono jeneng mutamakin tak wae juluk bolek. Tiba polahane melek. Ana sing nasiri. Wong cepel rupane elek wong ngawur ae. Wong mau mutamakin wong ganteng kae ngene. Bolek niku tiba polahane melek. Terus cerita. Ya apa maneh le? Dawuhe guru niku ngeten, kowe lek wis teko omah terus nang omahku.
omahku iku latar ombo, omah gede. Ya wis nang sowan le nggih, pangestune ku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gini ku roh omah gede latar ombo. Ya iki lenggonku. Aku iki dibagahi karo Raja Mekah. Durung subuh kudu nang Mekah. Perlu nyumet lampu, mateni lampu. Ngoten rene. Durung maghrib aku teko Mekah, nyumet lampu Mekah sampai Madinah. Mari kono mulai. Tibae wong Jawa. Tadi tukang nyumet lampu, tukang mateni lampu. Tibae terus omah gede iku endi? Keraton Jogja. Dan latar ombo alun-alun Jogja. Eyang Amakubuwono ketiga. Niku nek kate subuh mesti ten Mekah, mateni lampu, kate maghrib nang Mekah nyumet lampu. Pun niku mawon wis kada dawa-dawa ora kowe tambah lenger-lenger jenengan. Kula ombene niki. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga kabeh diridani karo Allah Subhanahu wa taala. Namung niku ingkang saged kula aturaken, kurang lebihnya mohon maaf. Alfa minkum wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.